Riyo Idul Fitri wis mari. Mari iki kok gak krasa wis kate Idul Adha. Beli opo aku iki? Kate gambele. Tapi yo gak enak. Adewe iki tokoh masyarakat. Yo mbok tak golek-golek wedhus ngono ae. Kakak yo musim yo ngene iki nyebut gawean. Pak Mudin. Oh, nggih. Monggo, mriki monggo. Nggih, amin ta nggih. Wonten opo? Niki lho Pak, kula niki badhe tanglet nggih ya. Sakniki niku kan mboten niki sih Pak, sampun cair napa BLT ini niki. Nggih pun wancine. Sampeyan tosi mawon niki nggih tasih proses. Mungkin nggih pertengahan bulan. Ya alhamdulillah nek sampun proses Pak. Soalnya niku lho tiang-tiang niku lho pating tanggeten kula. Padahal kula niki nggih mboten ngertos napa-napa lho Pak. Ya Allah dituwa bre tiang-tiang ngalor ngidul. Oh, Ngoten ah. Kate nggih niki dangu. Mboten koyo biasane nika. Nggih sabar mawon sampeyan tosi riyen. walah Pak. Pancene nggih tiang-tiang niku nggih jagaaken bantuan niku mawon. Iyalah. Ngeten iki lho nggih ya. Nek kadung beras telas nggih nek gak dijagakno niku mawon nggih napa nggih ya Pak. Nek ngoten kan sampun jelas apa untuk jenengan informasi ini. Mangke kalau sampai akan menawi mangke enten warga sing tanglet ngoten lho Pak. Nggih ya. Nggih, sabar riyen. Paling nggih niki medal sekaligus 3 wulan. Nggih lumayan. Oh nggih. Mangke sampean kandhakaken ten Mbak Bidori lanang kali Mbak Bidori wedok nggih. Sampeyan kengken mlet KTP ten nggih kula. Wingi kula mriko tiyang mboten wonten. Oh nggih Pak, mangke kula sampai akan ten Mbak Bidori lanang kali Mbak Bidori wedok. Sing kembar niku napa Pak? Nggih sing kembar niku griyane Kilen. Wong namine mawon pun Bidori lanang kali Bidori wedok. Nggih, kembar. Oh alah nggih Pak, griyane sing Kilen niku apa? Nggih ya. Mangke kula sampai akan. Nggih mpun nek ngoten Pak nggih. Oh nggih. Matur suwun. Sami.